Apa? Lah kowe iki lho wis nek kucing nelek nang kursi lho kursine delak digeret-geret lho lagi omong. Lah aku ki kesuk mlebu serem iki. Kucing iso. Kucing kok iso nelek ning kursi. Nembe berarti maksudnya benjing wae, Dewi dereng. Gong ndak bengi. Oh. Aku. Kucingnya lah ini. Kucingnya sinten niku? Lah ini. Aku takon tutan. Gak sadar lah nih. Dah, ucon. Pokoknya buatan usah disukani mak. Mubeng mriko. Mubeng. Pokoknya nek nganu mboten usah dikeki mama anu. Lah wong malah dikeki mam, ditumbasno mampake. Kayak malah tanet. Ditukokno mani wis ndang alah. Gak iki. Aku nek kek mah seneng. Kucingnya siapa lah Mbah wi? Kucingnya siapa? Mbah Yatiman nggih mboten ngertos. Lah aku buka iso. Kusi. Kae deger-deger. Geret-geret kabeh. Walah nganu mereng-mereng ngoten. Geret-geret ini. Wo, kayak cakar-cakar ngoten. Kamu. Rene nih. Pundi? Pundi, Mak? Malah mriko, Mak. Mungkin ku malah manu. Teng griya niku malah. Sik sak penake. Ora ndi aturan. Nah, nggih. Sik kok penak men. Sik kok ngombe sik kok emok. Daturene winginane sing ising teng ngajenge kamar mandi WC sing ngresiki sinten? Nggih, Pak e. Wis tak kei mamang aku wis tak tokno. Oh tikus yo padha ae kok. Nggih, terus enten. Iki mangani marik-marik kok. Tak anune, Mak. Ben tuku neh. Gregetem aku. Tak ambune kuat iki. Mandi yo. Ora nemok no babar. Ora ono teleke wis suti. Wedi. Teleke disuti pakmu. Nggih. Nggih. Nek sing riyen iku paling nang ngisore apa wastafel. Iya kayo. Heeh. Teng ngisore wastafel apa cucian piring apa teng ngandeng lemari ngoten sing riyen tak keruk Aku ngono. ki mikirku ki teleke tut nang kono. Kok telek kuwi. Aku nyampe bingung aku. Wah, ambune ngelu aku dah. Lho ngono ki kok dene udah mampu aku ngono. Lho, umur ki ora mampu. Lah nggih kula anu mboten ni Mak derengi. Derengi. Tapi nek Pake kan pun sanjang nek telek kucing terus kula mara teng ngandenge krosi langsung sremel ngono lagi mambu. Lah iya ngono ki lho kok ora bar iki dijunguki. Mak terima digesot tak ono dijunguki. Piye kemproh padha. Waduh kemproh. Ndasmu ngelu aku. Rupane dek lah nek
Ngono gregetan wis sampe rasa kayak mana. Nggih. Mungkin niku tak sukane wipol anu. Maksud kayak mana kayak njaba ae. Ala yo padha ae to mak tesik nguleng. Mungkin mesti tesik keliteran maksudnya. Lah ngono ki, teleke ki angger ae kak yo. Mangkel wong, telek nenggok kursi apik. Nggih. Kok enak men lho. Ngising ki nenggok mestari emoh ngising ki nenggok kursi singgasana raja. Sesuk kak nglamak kuwi kucing iki. Nggih. Nglamak kucinge. Kursi napa, Mak? Kursi napa? Singgasana raja. Raja Fir'aun. Sesuk nglamak kuwi kucing iki. Kurang ajar kuwi. Wis ora gak perlu kuwi. Dikasihani gak perlu. Maksud iki kayak imangan kayak jobo ngono. Wis ben kok ndel-ndelno kuwi kok. Kucing kok sak-sakno wong kok malah mbok ngising mbok nenggok mah ndi ngono kok nenggok glombal ki rapo. Kok aku ora ndek kucing kok malah. Wis Mbak, mau Mbak, Mbak. Nggih. Lah kuwi pancene koyo telek kucing kok. Aku percaya nek wong kowe iki raim-raim telek kucing ngono ae. Aku wis ngono ae. Aku ora seranggo tedeng eling-eling aku. Ora. Rai-rai telek kucing yo ngono kuwi. Wong urip kok ora duwe anunan babar pisan. Ndek ngenana iki yo ngono, Mbak. Nah, ndi yo telek kucing iki? Kok jarine ising nang ndi lho iki? Ngalang. Tapi tumbang karpet. Ndur karpet terus. Karpet tak genjong agak nebuan. Tak bilang. Lah niku Tapi ya jek mambu. tapi nek niku ketepaan awane tak sikat yo, Mas. Iya. Awane tak sikat dari sing mae terus aja. Ndek mong anu kucingnya nelek aku no, Mbak. Koi wong gak enak wong niku tarahe tak unggah tak sikat ngono. Lina, iku Lina. Anu Bu, Pak mau buat telek kucing nenggokku lho anunan kamar mandi. Lah kayak jibreke cocote aku ngono. Wis roh nek ngono, iku wis tak kek jaba Mbak kuwi meong-meong. Aku tadi wong kan mah bermasalah. Kalau menengan tambah buat. Meneng apa pacare kok rai telek kucing kok ya padha ae leh kuwi. Oh. Modele iku lho. Telek angger kok dingoni gopo. Aku gelem kucing melok aku, nang aja nelek. Wis kuwi tok. Wong tau aku wis tau neni ngono kucing kuwi tau. Melok aku, sewengi yo ora ngising. Mati. Aku moh telek kucing, moh aku. Wegah aku. Wong kucing yo jek nek tikus kok bingung. Gedangku dientekno tikus kok. Lalu ngopeni tikus. Bar minggat. Minggat nopo? Minggat tesik mulak tikus. Mahangkel aku. Wah, mbok kan. Endi yo? Apa lawang kuwi? Lawang apa telek kae? Aku ki ngono ae. Nek telek sapi ki aku yo tau ditelek sapi. Sapi ki yo ora Tutup Mbak lawange. Ambune kecing. apa telek etut nang kono kae lho, telek etut kae lho, kalau nang kono kae lho, telek etut iki kono kae. Ngono. Kok ya Allah Gusti, pangeran paring ngono kuat aku ngono. Wis ku kanggo kucinge rene neh gak oleh aku. Tak kei mangan tapi ngising aja ning kene kowe. Wis to, Ceng, aku wis dadi uniku aku. Ape dianu permesar mbuyak. Ngelu aku. Oleh mangan tapi aja ngising ning kene. Aku gak seneng. Teleke buak nang kono lho. Buang. Nggone ngatemi seremel nenggok iki ki apa solike ngising nguyuh ngising nang kene batinku tak delok iki ambune kok koyo ngene aku ngono. Tak tekoki. Ki apa nguyuh nang kene le? Lip. Ora i, wong Pak Lipah ora anu kok iso nguyuh kok meneh ngono. Dadak man kucing teleke nenggok kono dikurungi. Walah. Bongkok. Resek terus tisu. Dibuak ya jek mambu plek ngono ki ndang ngomong. Aku mau ngomong. Nek bermasalah kok nek sene Mbak Muroko. Jadi kok ngonyang-ngonyang sise Mbak Mur. Aku mambu sise ini. Sise Mbak Mur. Tak kon nutup lawak kok ya jek mambu. Padahal
anu itu maksudnya nang ngarep ateng pengking mrikah yo. Heeh. Lampu yo wong jenengane Jios tenan nek masalah lampu tak. Mulane pakemku lambune ra enak gak percaya. Lho, wong aku iku urung-urung anu kok ijek irung babi. oh ijek mambu kok apa-apa kok. Ijek sithik. Cuma batang ndek inana lho aku gak iso nemokno mergo embo nang ndi yo. Batang gedhi balakan. Tapi ki laler ora eneng. Ora enek Pak ning kene ku laler ora enek kok. Lah yo tapi kok batang koyo ngono. Dipulane minane sak urunge nyapu kan aku kan nyapu teng mriki mak yo. Aku dhewe koyo ngene terus tak engak jajal tak sabone asosiasi. Jadi nggih mboten enten mak yo terus jenengan melok nika. Paling ku nunggu dhuwur plafon, Pak. Mboten mak, nek teng griya mboten karenganku wong sangkane pokoke sekitaran kono ki kok, sekitaran Jatinan kok. Apa kucing mati? Tapi uga enek laler iki yo. Nggih. Laler ra enek ketara, laler utawa koyo pletik-pletik set ngono ki eneng. Nek wis suwi sete mletik-mletik ngono. Wes Mbak bareng dhisik, Mbak. Geret ae suwan. Kowe tak kei dinglek iki rak mangula rak kowe tak kei dinglek iki lho. Sicak. Bur. Ayo le mandi. Kowe mangula rak tak kei dinglek iki lho. Lah iki Sing telek kucing niki. mangula rak tak kei dinglek kuwi. Heeh. Soe mak yo nek wis omahku tak plester rodaan. Heeh. Lah wong nek ngene iki omahku lemah kok kepepal lemah. Dinglek tuku kok yo gedhi men aku. Tapi apik Mbak, aku seneng. Gagah. Sultan. Mak. Heeh. Zaman-zamane terakhir itu kursi sultan nek ngarani. Heeh. Aku tapi seneng, Mbak. Aku pengen tuku kursi eneh. Ayo Pak tuku kursi, Pak. Tuku kursi empuk-empuk anu ku lho, nggo pojokan kono. Ayo. Jerine lemarine rapat, jere kursi aku santai komet. Jenengane alokan kira-kirane didelek teng pundi ngono lho kira-kirane sing barang sing dibuake niku ndang disisih-sisihno. Nggih. Pak, sing arep-arep, Pak. Mungkin nek nganu kan karwane ngono lho mak kula. Nek nyater tepak. Kayak Iva. Apa Pak Sembok kekno? Kursi iki. Lah kowe njaluk kursi ndi? Iki to aja. Jumukan. Iki lo anu Joko Loro ya Pak ya. Tapi yo bingung iki Mbak kursiku yo kok. Tak kokno sumbene tak. Heeh, sampeyan. Penting mergane sing Wis karo mbokne. oh, sampeyan ditukokno. Budal tutuk kok merono budal. Sampeyan ditukokno jare iki Pak. Sisa suka pecel mau pangan tentang ketularan. Heeh. Sampeyan ditukokno kursi ya Pak yo. Berang tahun kok. Omahe dekne urung keramik kok. Kula nek keramik iki ya mbuh mak ya dereng. Maksude tak Iya dipecah sih. Hei, dicas ayo mandi. Ayo atas ya. Mas Des. Oke, Bos. Bos, saya mandi Bos. Iya. Deni. Aku pengen nyeneni kowe. Iya, sayang. Sing duwe kucing putih kelintingan kucing apa ora? Aku ora ndek kucing kok. Ayo. Aku mau open-open kucing. Duh, dampet Den. Bisa nenggok kursi raja. Kursiku raja disingi jancuk tenan. Pentu minta nyopo. Waduh, kowe ngono. Kucingnya sapa woro-woro? Aku ngancam mbek Deni iki. Deni iki pecinta kucing iki. Aku wis kopi rendas. Kerajaan endi sih? Iya kucingnya sak bro gede sak. Oh, gak. Aku dhewe lagi anyar sih. Sak ngene lho. Tanganane opo-opo. Lah kira lho terus Kak yo ndek kak yo ning aku karek kucing sitak kuning. Paling Nek mulai ini tak tekon. Ada nang akeh nih.
Enggak, Mak, kucingku gak ngono kuwi kecil. Siapa ya kok? Warna putih apa? Babuk. Putih. Babuk. Enek kuning. Rayu jenis babuk yo. Bawahnya abu-abu. Yo. Gak. Kucingku karek sore tok keprok slipe. Aku iki gelem dikeki mangan, tak kei mangan, tak kei apa nek ising metu. Kucing. Wong dhek seneng anu ndek bukan metu ngising ya kudu ngising ning kono ya seneng ning kucingku pinter banget tuh. Kucingnya butuhku ya kayak iki lho dikeki wedi ning anu ning anu. Mah, Nek ngopeni kon ngekeki pasir kon ngumbah kon malah pasir. Yo nek ngising aku ngono. Iya no. Nek metu ning nggon iki digalangi wong lho. Wong cara mono ngising ning awa-awane wong. Wong nek metu ya ning kono mbah ning areaku dhewe iku keruk ngono. kucing iki seneng kok teleke tok sing rata yo. Wong nguyah kucing akeh ini nguyah telek kudu Sapi nyabune. gak padhe kok mbak telek pitit. Nek nek telek kucing kok kena opo ya. Melu kok melu ya. Kerajaan. Ben aku ki tangi turu biur. Tak ingu gusor, dhuwur, iso dhuwur. Apa telek sapi kae, apa telek itu lagi ora di WC kae sing nang kono. Ditutup. Ditutup kok yujik mambu. Pokoke iku pek irung kuwi tak nang iki gak mambu tapi gak nemokno. Lah bareng ngono. Gak lawange tutup. Lawange tutup. Aku ki mambu telek, Mbak. Muni ngono. Wis aku kan gremang-gremeng goleki Mbak teleke, japlek kupinge krungu. Mur tak kandhani mur teleke ngising lho nunggu dilek abang ndek bengi esuk mesti tak buak tak jumput ngono tak buak. Lah tapi kan ngono ijen. Lah kene gak berubah, bawa metu berubah sing ngene. Walah kursiku langsung tak goreng ya tak suweneni. Goro-goro kowe kucing lho dikeki mangan tokno gak oleh. Bar dikeki mangan tokno gak popo, ben meong-meong njaba. Ora nek kowe kok. Kan gue dandan tikus-tikus iki lho mak gedang rajaku lho ya dijablok jikan. Pajam ning. Iya uripan kok telek kucing ya. Gak ya. Nek kon ngomong yo gak gelem kok, Mbak. Kok open-open teleke kucing ae. Wis tak beno. Kok mesti dhewe ada. Metak. Aku dhisik kan tak kombongi, kok jibuke teleke kucing terus begini aku. Mendem aku sesuk. Nek kucing aku seneng, tapi nek teleke yo Aku ya seneng Den, malahan lorong iki tak openi nggone wong, malah ngantek klito nang nggonku makku gak tau ngising nang nggon jero. Gorokan kula mak tak priteki sama tak kei 5 ketik terus tak sabun tak busi sama aku malah seneng iki jane ya tak busi tapi ngising ngono kuwi eleki. Nunggu kursi apik iki mak kursine deger-deger iki mak. Tipak ngene den ile den elek ijo nek dhek kan ngukal flu, ngukal makel aku loro atiku Grauki ngene. Yo. loro atiku kuro-kuro inglik ditakur-takur ngono tak coba tak Sepeda motor ndi. apa tak wis nang kono leni pas aku nek ngene yo balik nang kono den Sampean berarti kok kulon paling kok kula nek kon kan baru sing kok gak nek baru gak nek kok ning jam 3 Ini tombolku kono pecinta kucing kabeh banget. Sakmono kok pengen pecinta kucing. Kenapa nyapus Pak telek tok. Rejo. Pak wis kok telek telek Tak ngene jendak itu. Nek nambu teleke gak apa-apa. Uyoe iki sengak telek ya Perkara telek. Duit cuma berkah. Apa mbok nggo apa duwike? Ayo Pak tuku bakso Pak, duwike korupsi Pak. Ayo tuku bakso guys. Infak cuma berkah. Jajal hitung tok piro? Akeh untuk 32.000. Ayo. Ki sing gak bayar ketara ya? Ketara, aku urung bayar kok. Urung bayar. Lah ra disangoni iki. Ora disang. Kon tampil yo angger Jumat tampil gak yo enteni wis esuk nek Iya. sangoni kok diwehno ngono to. Kok nek nglumpuk
Ayo tuh ke bakso ya. Dan ayo Dan. Tuh bakso. Yo. Eh? Kemarin kan double sama libur. Terus? Kayak kan libur, Kan pas main Hmm. jadi wes normal iki siji-siji. Aduh. nambah minta. Ah, kono sing siapin. Mbak suapin. Karena Mbak ada mana belum suapin. Ya baru tanya dong. Kanu makan. Kanu makan. Makan. Lah katanya Mbak Di sore mau ke rumah. Badame tak ngerti. Oh, badame tak ngerti. Bunyi bajir ini. Nembak tak ngerti. Oh, tapi enggak bener sih jarang-jarang. Mungkin saya tuh sebenarnya suruh lihat sendiri gitu maksudnya. Ini mau apa enggak? Mantap kan. Satunya pada Tubas Tubas pada ke sono-sono. tubas. Ora iso ngalami nu cara rono. Iki nek rono